Sang Hyang Sendra Pura rupa mangesus kadi pangsempal kaprabal selo kaplok woi satu lumayu mangungsi kagiat kakudo Joko
dasar gagah wernanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang ngapala ratu pun paputan sanding kakong latalah wong dedian kala Rudra Mas Pati Raja Dewaku Pati Sekipu aja kaget kowe tak awe ana ing negara ing kene merga panjen kabeh kowe bakal ana dawuh saka panjenenganing Sun Pati Sekipu nggih lah salah ora men pasang kaliman tapi dina bina kula dune dumawahing tawang doang sinuwun paduka ingkang sinuwun Prabu kala Pracana ngawe ingkang abdi kepatihan pun Sekipu kula sumadong dawuh sinuwun iya ora kantun aku uga nimbali kelawan sawane Panakawantaka lan Bilung waduh prayogana lungguhmu Panakawan nggih sinuwun Prabu kala Pracana ngawe kula sinuwun wonten timbalan kang adawuh wonten dawuh Bos sing ngandika ngawe ingkang abdi pun Bilung wonten ing mriki kula sumadong dawuh wonten dawuh menapa kula tak midhangake kepareng kula badhe nganglungaken jangga nilingaken karna wingi iya Bilung iya lha nggih pun kengko ngendika mawon wonten wigatos napa mengki ndak selak kedalon wingi iya Sekipu wonten dawuh sinuwun aja kaget mestine kowe tak awe ana ing kene ora tanpa ana sebab ora ya tangeh lamun kelakone sira ingsun awi ana ing kene yaktine wektu dina iki ya panjenengan ingsun ning negara kene Sekipu kula wektu dina iki bakal ndak jabarake bakal ndak badarake bakal ndak wedharake sartane aku bakal ngandika sapa wektu dina iki wanita sing wis ndak pancang bakal ndak jodohake lawan panjenengan ingsun lan bakal tak pundhut garwa minangka jatuh kramane Prabu kala Pracana. Oh lagur percintaan ngono kok Gop. Lah iya. Repot iki. Monggo Gustimu ki urung lulus ning sekolah. Lah iya. Repot kuwi tenan yakin anggere kecenthok wong wedok wah. Sapa sing ora ngetokke ragat? Lah iya. Contone mburi kuwi iki wis entek wong wedok pira wae ora. Lah iya. Tekan kene cerak aku kok munek-munek. Masuk angin. Lah iya. Kae sajak Gustimu arep jauh palakrama. Ah iya lho. Heeh. Waduh lajeng sinten ingkang paduka gayo sinuwun. Pate wonten dawuh ingkang tagaya iku dudu kawujuding wanita lumrah. Dudu kok wanita anak ratu utawa anak pendhita kuwi babar pisan dudu. Nanging ingkang tagaya iki ora liya kejaba Betari Suprabaya widodari ingkang mapan ana ing kayangan Pate. Kagatrisang kapirang urinangkul kinempel kempet dosang retnaning bawana. Waduh nyuwun pangapunten sinuwun. Menawi babagan widodari utawi babagan kayangan ingkang abdi pun Pati Sekipu mboten saged nderek cawe-cawe babagan perkawis menika. Njur karepmu aku kon budidaya dhewe ngono apa kepiye? Musik to, musik. Kowe iki tak dadekake nayakane Prabu kala Pracana iki. Kowe kudu manut kang dadi dawuh aja ngasi kowe patih kok wani badal dawuh ratu.
Wirang bebarang jenenge ratu bakal ngelek-elek kucemas maneh Prabu kula Prajana. Nanging ana ing kene iki aku ora arep taren kelawan kowe. Eneng kene aku ora arep taren kelawan sira Pati Sekipu. Lajeng kalian sinten? Aku arep taren karo Panakawan Nadyanto Drajating Batur sing jarine wareg mangan gembalaning jagat. Legi asining kahanan ing alam donya Togog lan Bilung tak awe ning kene iki bakal tak suwun iku pertikel. Munggo apa kang dadi kegayuhanku Padewa inggih ning ngaten. Panakawan Togog lan Bilung katimbal ana majeng sowan sinuwun Togog Bilung kowe rene ya Panakawan. Togog yen malaka kelakuk Trembilung kang sarawita kang sabodhandil wonten dawuh sinuwun paduka sinuwun Prabu Kala Prajana ngawe ingkang abdi pun Togog wonten dawuh sinuwun kula dipun awe wonten ing mriki kula kapurih majeng menika wonten dawuh menapa Togog wonten dawuh Bilung wonten dawuh aku arep mengku garwa Betari Supraba kepiye mungguh panemu mulan iguhmu kepiye Togog Agatri sangka piranguri nanggul kinempit kempit dusang retnaning bawana nuwun sewu sinuwun menawi jenengan ndika sinuwun Prabu kula Prajana badhe mengku garwa kaliyan Betari Supraba kula nuwun sewu niku luwung becik mangurung kemawon. Lho sababe apa mengke riyin kula tak nerangke kula tak matur ngersani sinuwun Prabu kula Prajana kula tak nerangke kula tak nyejarahke tur sing ajeng kula aturke niki fakta biasane nek fakta kuwi sepi merga padha ora trima karo kenyataane niku nuwun sewu wonten ing alam jagat raya menika sampun dipun titahaken jagat menika gumelar nalikanipun Jabang bayi sadaringipun lair wonten ing jagat menika sampun dikandhani besok jodhomu iki umurmu tekan semene rezekimu kaya ngene tur nuwun sewu wonten ing jagat menika ugi sampun dipun pas-paske wonten ing jagat menika sampun ditok-tokke wonten ing jagat raya menika sampun dijodhok-jodhokke. Contone nek menungsa ya karo menungsa lumrah, nek dewa ya karo widodari. Apa iya lho? Ning wingi barabi dadi wis ora nginceng wedhus meneh. Ah iya. Slamet wedhusmu. Slamet kok, Kak. Niku wonten ing jagat raya menika sampun dipun gelar, sampun dipun cawisaken apa eneke ora iso dikebyah-uyah. Sing jeneng takdir menika sampun dados pestining kodrat, pestining Gusti kang ngakarya jagat mboten iso diwolak-walik. Nek nuwun sewu panjenengan menika wujuding raseksa, nggih le dhawuh kalih buta wedok, kalih raseksi. Lah kok nek dhuwur banget kegayuhane cita-citane arep nggayuh widodari, menika tangeh lamun kelakone sinuwun. Pun. Kamangka nek sampean ajeng nekat munggah teng kayangan ngelamar Betari Supraba malah mengke sing panjenengan dhewe ingkang kapitunan. Nek panjenengan sinuwun Prabu kula Prajana ingkang kapitunan mengke mesake kahanane para kawula sak praja negara Ngima Imantaka malah mengke ndrawasi kawontenanipun. Malah mengke kahanane boten dadosaken bab ingkang prayogi, boten dadosaken bab kabagyan nanging malah dadosaken bab karisaan sinuwun pangpenggalih sinuwun. Ngajeng Siti Gung Siti Tanaya
Majeng tanpa susila Wiladala ora ana gunane sing jare Panakawan ngerti legiasine kahanan ning jebul tinemune malah mung babar wirang Prabu kala Prajana Taga milung kowe iki janjane batur kanggo apa ora ning kene kowe tak sowanke mrene iki aku arep njaluk iku partikel karo kowe iki dudu kok bab kowe sarujuk apa ora kelawan gegayuhanku nanging aku arep njaluk iku partikel karo kowe iki arep tak jaluki carane kepiye leh ku arep dhaup karo widodari lah ngene iku wau carane diwurungke terus sampean mengke kula golekke randa-randa pun manut kula mawon kula golekke teng Kidul Maliyabara mriku kathah mriku pun pripun ampun gaya widodari gaya menungsa mboten napa-napa ning ampun widodari merga kayangan niku sepisan papan wingit ping pindhone nek nganti ana titah sing nglangkungi ngluwi gegayuhane ana ing kayangan mesti bakal dadake gara-gara mengke dewa-dewa do mboten trima niku ning monggo mawon sing baku kula pun ngelekke karo sampean nek panjenengan menika mboten trep menawi dhaup kalih widodari sebab panjenengan menika drajating buta wujuding yaksa menika le dhaup nggih kalih raseksi menungsa le dhaup kalih menungsa wong lenang karo wong wedok niku ning nek sampean kok ajeng ngayali kodrating Gusti nggih pun wis ketokno wae wis aja digebyah-uyah wong wis tekate wis mateng Gustimu kuwi wis mateng tenan ning nuwun sewu kula tak nyuwun priksa napa pun mangpenggalih tenan sing dadi gegayuhane sampeyan iki wis tak pikir suwe mataun-taun aku mikir syarat srana karti sampeka nggonku bakal gayuh kelawan Penari Supraba calon garwaku nanging seprene durung ana kasile mula kang saka kuwi gandeng wektu dina iki kowe Panakawan ora ana gunane tak selehno iki kene aku ora arep melu karo kowe bakal tak tempuh kepiye wae carane abot endeng sanggane sing nglakoni cukup Prabu kala Prajana wae Taga kowe ora usah melu-melu perkaraku Taga wong nggih pun wis ora kena dielekke wis tokno wae to mergo dheweke nggunakake prinsip tresna ki abote kaya wong nyangga bumi dheweke kangen karo Penari Supraba ya wis mentokno wae mergo apa rindu itu berat ngono lah iya rindu ki abot kangen ki abot tanggaku ana sing kangen malah seprene masuk angin rung mari-mari mangga melu wayangan bengi iki nang arep genter wong saiki wis tokno wae wis toke wae wis nggih pun mangga kersane panjenengan pripun kula kantun nderek Gusti Patih Sekipu wonten dawuh ayo kepyano barisane para wadyabala saka negara nggih manto kenempuh kayangan Penari Supraba dijaluk srana Beksawati iki staken dawuh nyun pamit madal wasilan sinuwun ngati-ati aja kaya bocah cilik Pati mundur kyana Pati undang ing prawadyabala samya saweka umyong swaraning bendhe beri kurbar kurnangga lawan pasar tambur yang suling pepanden dalu takkan dero mewah kakondo warna pindo jalan dian
Asri kawuryan greg-greg swaraning kutha paning remagelan nelokandira ana bikarku milar kusuma tali mula cancota cincin pangreng turangga kutha wustan kasamaran kabeh kena kapurba mung jir mung jir yaksa teman ngurut saking pananggilan kolong kekolongan bubar kang samya ningali tanpa nalika semanten sang Rekyara Pates Kipungawi sang janing para wadya bala gelar baris nalika semanten sampun rampung munjatun ngersaning sang Sirun Prabu Kala Mrajana wis rampung sang Patih genya dawuh mring wadya kula wis katata lan katiti kaya-kaya sang Patih tuhune
sumbar mawa lindhu bumi gonceng kumelu kuntur katuk lumembah banyu kanggo mambang astu ngurusi dam saring bawana langgeng miladala iki ana wujude titah pujangkara yen nak sawang iki wujuding yaksa patih ana ing sakwijining negara miladala ora pangling Bathara Indra kula kita patih sekipu mboya basa mboya tata krama kelawan panjenengan ulun apa kita ora wedi kuwalat kelawan panjenengan ulun miladala kuwalat piye to wedi piye aku ora ana wedi-wedine karo dewa merga dasarku mung wani ayo dewa apa-apamu kowe ora menehake Betari Supraba aja takon dosa wah lak nggo gulung ayangan Suralaya keparat Jaja muntap lir kinentap duka yayasinepi yen sinabet mring sagedheng dadi dahono parat panusmani jajalanat mboyono tabete ning antarane titah kelawan para Jawata mboya tata krama lan jeneng kita kuwi njaluk kelawan Betari Supraba kanthi srana peksaya paripaksa panjenengan kudu ngundurke kelawan jeneng kita sekipu kowe dibandayane Bathara Brahmaja takon dosa nglakon mati dening aku wela dalam maju jangkah rimah-rimah legane atiku para dewa keparat ngatasi panjenengan sun iki Jawata ngatasi aku dewa kok kalah karo buta patih kaya ngono ya sekipu
kowe iso kuat nadai dahanane Bathara Brahma aja takon dosa kelakon ngobong awakmu kowe Barat. Licik kowe, gunake kadigdayanmu kok nggo ngundurke pati sekipo apa anggap aku gigrik. Geni iki tak balekake ora genting ngobong awakmu aja takon dosa wae. Wah. Iblis dewa iki kene ya pinter uteke dienggo kene. Kori sel matangkep ditutup geni ming ngobong kori. Oh ya titenana kowe dewa-dewa. Aja mbok anggap aku meneng wae iki aku wis kalah. Nanging aku bakal mikir cara supayane iso ngobrak-abrik kayangan Barat.
goreng sangat morbeng ratu merengsahanan engkang merengkanan siang kasih mawe pokok kang sawega masih reng telahan yuan kanan mamuju bengwang Namastu Purama Sidhem Om Awit Namastu Silat Mringgiwang Jagat Karana Sirang Tondo Kawisisaning Bisana Sono sinamung langening blapis temangsil stantun lambang Buddha jinatur tutul Katula tetula tutulat ngelurante baradya Winarsita ngomong pramengis kala karambadya timbiying jaman Purwa mangga tekap mansananing gubita taun nenggih pralambang madumpa-dumpa marma panggung panggunggung sang purwengkata sitebyar dumadining wayang Purwa Purwakaning kandha narindu teng basa Dunga Kuna Memuja rasa yen nanasaya karaos nglajari hangrasa wandi wuruhing diri rasa rumangsa mangsandi lir jalma lilo kaca jawe mutnya kumjang carita lebet wis gemelar jroning pageliran ya gujat damriksani pagelaran Git Purwa Surya Candra Daru Hyang Kartika wis kinur banget dhateng kaposo sahari ratri angidri bawana perwateking dosina gilir gumanti teman dadi petanganing dina sasi marsi windu kang sarta abad tetungkulan mangkar tumangkar kaya sini rambun kaya jawaban grebya dadi padhe kutu-kutu walang atoga burun wana yang burun wana dadi branan tanpa wicalan padhang drawan seneng sang hyang renawi ngarsangan bawan jagat Mungkin jagat wetan temunguk-munguk mungkin kalungan bukan abang perkangka lamun geng saya dila-dila to bumi saya dangu singulup sang hyang ngarep katon semut blakanan kuring abang ismu jenar kaperbawan sinari sang hyang basanta tanam katon ijo royo-royo abangku gunung dengeng biru moyo-moyo puceng gunung kinemelan bedanung asiluring prabancana lenggun nganti kaya gunung Makutha Mega. Tanda wis dangu soleh kawula dasi dalu rasa ngopo buka karep tegal sawayang silur. Tanana pedhoti sinambi sesendonan sesindenan megol garul kundi.
Anggiring raja kayane sawaneng pirembagan isa mara wangi. Sang Hyang Argasa dangu jaya bilas katon mala sinaring jagat durung kiblat papan lor kidule Tanggulon. Sinaring jagat kang sang Hyang Budyadara Budijo rebut kekuwung. Parendring mangke mapan gumelar wonten samadaring Kayuwangan Suralaya. Yen Kayuwanganing Junggring Salungga yen Paku Jamur. Kadal warna saking Kayuwangan dumadi wonten saperangan papan yang kadangipun repat kepanasan kori sila matangkep nedeng mlebet wonten ing Kayuwangan Suralaya mapan wonten ing Bale Ageng winasan Bale Martukundha. Kadawring kono pinuju lenggah dewaning para dewa nalindraning para Jawata. Kadang lenggah wonten samadaning Damar Sela Pandhawaru binangun sesampe lembuhan dini sinasapan bisa wangi jebat kesturi kudu Babararung dumugi sanjawi ning Pasewakan nalika semanten hampir mlebar sanjaring para Jawata para dewa para dewi Hapsara Hapsari datan kantun ugi para widodari ingkang sami manggung tanggung Joko Maloro ingkang sami ngambil pajaring Prabun kawistara saking Mandrawa katingal rawuhipun kamituwaning Kayuwangan Jawata Sida pawudal-udal anggih Sang Hyang Narada ya Sang Resi Kaneka Putra sumambung wiswanira Sang Hyang Narada mengkraken pilenggaipun putra saking Sang Hyang Manikmaya Jawata ing Kayuwangan Indraloka wisik Sang Hyang Bathawendra ya Sang Surawati datan wonten ugi bisawanipun Jawata ing Swarga Dahana anenggih Sang Hyang Bathara Brahma ya Sang Buddhawaka kawisaring jawi Sang Hyang para Jawata samya gandeng pasisir raja jalur ya rampun pepet bibit prasasa tatu pandhegul datal pesela label sakadheng marusi beng jawi amblutak gendera ora entek umbul-umbul kitarang kendanu daya mending mangsa lampu payung mekar mendhi jamur barat ing mangsa rendhem tumbeng rangampun satingaran mangsa katiga parandene Sang Hyang Manikmaya katingal pedheng ing penggalih nadyan Sungkawa sajak Sungkawa sajroning penggalih tanggaping katiri Sang Kaneka Putra arsa andang jepati ingkang rayi Sang Hyang Manikmaya ing jawi sampun kampir ngumuling gongsa Lukananta kajena bilih Sang Jawata anusa mendhar sabda pangandikan dadeng wangi wijining pandika Sang Hyang Manikmaya ingkang dereng kababaring lisan
Sretinon neng pasewakan pusana maneka warna Puspitengu Yono Yang manjra sarwarama ranggeng manik nara mata Obro Prabanya Kangsu Merat Kenyaren tejo laliwaran lergi
laju jiring raden wimbo kekondo amre mi Kardio pemah Ruto Mando sabaran mangambar ongas Mas Trama Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra mreken sang warudayang mak-makpong bobolong kali cedhe sapa sing gawe punapi Adi Guru paduka Wang Adi Pramesti Bathara Guru ngawe ingkang raka ing Sidhi pangudal-udal dinten sakmenika mapan wonten ing Bale Marti Kunda Manik kula sawang kula tingali sajak kodheng panggalih paduka Wang Adi Pramesti Bathara Guru wonten menapa Adi Guru kepareng ingkang raka ing Sidhi pangudal-udal cumandhong dawuh Kakang Narada mesti kemawon jenengan dipun sampun priksa kelawan menapa ta ingkang dados legetaning manah kula wondene wekdal sapunika penggalih kula nedeng kodhong ing penggalih sungkawa ing batos menapa ing sakmangke boten naminipun kula ngoyahi seganten menawi kula mbabaratur pangandikan dumateng jengandika Kakang Resi Kaneka Putra. Mangke riyen. Kula nuwun sewu. Kula nyuwun priksa kelawan jengandika Adi Guru Manik Mahya kados mekaten menika ngibaratipun kula ingkang batang cangkriman, kula ingkang damel cangkriman lajeng paduka Wang Adi Pramesti Bathara Guru ingkang ambatang cangkrimanipun ingkang raka ing Sidhi pangudal-udal. Mekaten Kakang Narada. Inggih. Menawi mekaten Kakang Narada kula menika bingung awit kawontenan-wonten ing Kayuwangan Suralaya menika sajak nandhang goro-goro ingkang sumundul wonten ing awiyat pungkasan para Jawata bubar mawut boten kantenan sejatosipun wonten menapa Kakang Narada kula nuwun sewu sing andika balik nyuwun priksa dhumateng ingkang raka ing Sidhi pangudal-udal menika mesti kemawon jengandika langkung pana lan langkung priksa babagan kantene wonten ing Kayuwangan. Inggih Kakang Narada nanging ngambali pangandikanipun Kakang Resi Kaneka Putra ngendikanipun kala wau kula ingkang damel cangkriman lajeng jengandika ingkang ambatang cangkrimanipun ingkang rayi. Oh la dalah. Inggih. Balik jengandika menika critane males jengandika. Nggih. Adi Pramesti Bathara Guru nggih. Ingkang raka Sidhi pangudal-udal menika tanggap sasmita dhumateng kawontenan menapa ingkang dadosaken gara-gara wonten ing Kayuwangan Suralaya. Inggih. Manèh keparengaken matur ingkang sepisan gara-gara wonten ing Kayuwangan Suralaya dinten sakmenika dipun sababaken setunggal inggih menika pangamuhipun Nalendra Giling Wesi pun Prabu kala Pracana anggenipun badhe gayuh pun Betari Supraba. Kamangka jengandika mesti kemawon priksa bilih
Wujuding buta menika boten dipun keparengaken dhaup kalian widodari. Wonten ing jagat gumelar menika sampun dipun pacokaken piyambak-piyambak menawi menungsa ya karo menungsa, kewan nggih kalih. Menika sampun lair wonten ing jagat nanging dugi wekdal sapunika. Pusripun si Jabang Tetuka menika dereng saged pugut, kamangka sampun dungkap setunggal warsa yuswanipun Jabang Tetuka. Menika wekasan para Pandhawa sartanipun Arimbi kalian Werkudara lan Pandhawa nandhang Sungkawa wekasan damel gara-gara wonten ing Kayangan Suralaya. Menika mujudaken penangisipun Dewi Arimbi kalian pun Prabu Kala Pracaya ingkang ngamuk ing Kayangan Suralaya. Menika ing samangke kula semanggaken kados pundi Jekandika Paduka Adi Pramesti Bathara Guru mungkasi gara-gara ingkang tumanduk wonten ing Kayangan Suralaya menika. Adi Guru Sigra-sigra yen permana gansa sigra ngraket nawang sesangga Nalendra Marwa sing sangkatriku mulung katriku mulung mangrompaing wadya warta kurare kagiri-giri Mas Rama sidam saring bawana langgeng Kakang Narada menawi mekaten perkawis menika kedah dipun pungkasi saking kawontenan ingkang langkung gampil rumiyin. Liripun kados pundi? Menawi pamanggihipun ingkang rayipun Manikmaya ing sakmangke Jabang Tetuka anggenipun boten saged mboya saged pugut puseripun menika awit kula priksa satanipun kula ugi mangertosi bilih benjangipun nalika sampun ndungkap dewasa Jabang Tetuka menika badhe dados satriya ingkang gadhahi kadigdayan nglangkungi dhumateng sapada-pada ateges Jabang Tetuka ing sakmangke badhe kasinungan kasekten nuwih Kakang Narada. Ha nggih, kula sampun paham, kula sampun mangertosi. Kula sampun saged nampi menapa ingkang dados dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Maling sakmangke Kakang Narada gandeng kula kinten ingkang saged mungkasi utawi nyirnakaken angkara murkanipun Prabu Kala Pracana menika boten sanes kejawi amung Jabang Tetuka. Mila wekdal punika Kakang Narada kula utus supados mandhap wonten ing Madyapada maringaken salah satunggaling utawi sakwujuding pusaka kinarya syarat sarana mugut puseripun si Jabang Tetuka. Lajeng samangke kados pundi? Teka Jekandika paring dawuh bilih Jabang Tetuka ingkang saged mungkasi parang muka saged nyingkiraken pageblok ingkang mapan wonten ing Kayangan Suralaya. Ing sakmangke Kakang Narada kedah mboyong Jabang Tetuka minggah wonten ing Kayangan Suralaya lajeng dipun tandhingaken dhumateng pun Patih Sekipu kalian Prabu Kala Pracana. Mekaten Adi Guru. Inggih Kakang Narada. Nggih, ngestaken dawuh. Menika sampun tetep mekaten. Dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru, wekdal sapunika kula suwun pusaka menapa? Ing samangke badhe dadosaken syarat sarana pugutipun sepuseripun si Jabang Tetuka. Inggih Kakang Narada kula aturi manjanggenipun rawuh. Kula badhe ngaturaken pusaka menika katuraken dhumateng Arimbi kinarya syarat sarana pugut puseripun si Jabang Bayi Kakang Narada. Nggih Adi Guru.
wujudipun pusaka Kyai Kuntolan Wijaya Danu. Ing sakmangke Kakang Narada mandhap wonten ing Janaloka. Kula aturi maringaken dhumateng pun Permadi. Inggih Arjuna, nggih panengah Pandhawa. Mekaten Adi Guru. Nggih Kakang. Ayo nggih ngestaken dawuh. Ing samangke kula nyuwun pamit madal wasilan. Kula badhe mandhap wonten ing Madyapada ngaturaken pusaka mriku, maringaken pusaka mriku dhumateng pun wayah kula. Pun Permadi. Inggih Kakang Narada. Ingkang atos-atos sampun kados lare alit. Ulun namung saged mbalang puja pangastuti mugi rahayu. Tindak paduka Kakang Resi Kaneka Putra. Ae nggih Adi Guru. Mendak alun tata trap silanira ngejamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta Indrawasarapati wonten balengkang dawuh Rama Pugulun sakpungkure tindake Kakang Naradaya Kakang Resi Kaneka Putra wektu dina iki ulun wanti-wanti merga isih ana pengamuke Prabu Kala Pracana sartane Patih Sekipu
ingkang ngamuk ana ing ngerpat kepanasan ulun wanti-wanti ya nggir aja ngasi mengko kita sartane para Jawata liyane buka korisela matanggep kebarengipun merga ing kono bakal ndadekake perkara sartane bakal gampangke uga bakal dadi pancatan nggone Patih Sekipu mlebu ana ing wewengkon Kayuwangan wekasan para Jawata mboyang ngeparengake Prabu Kalapracana mboyong kelawan Betawi Supraba lan Patih Sekipu banjur ngamuk ana ing Kayuwangan ulun wanti-wanti ya nggih ngesnaken dawuh menapa ingkang sampun paduka dawuhipun tartentu kula mboten badhe suwala Rama Pukulun iya gandeng kaya wus purna jejibahan ana ing Kayuwangan Suralaya babar pisan bubarna para Jawata ingkang padha gantung seba jenenging Senedya kundur ngedaton manjing ana sakmadyaning Datulaya utawa manjing ana sakmadyaning Karang Kawidodaren ngisnaken dawuh kepareng kula nyuwun pamit madal wasilan Yaya Indra ngati-ati aja kaya bocah cilik nganti Sang Hyang Surya kinarya madhangi laku munggir Surawati